Bismillahirrahmanirrahim. Wa anan nasah ala salasati aksam. Wa an ay akhbaroka anan nasah wa anna ay wa akhbaroka lan ngabaraken sapa musnad ing sira. Anan nasah ing temu muslim menungso bidzalika ing dalem mengkono-mengkono kali burut ing dalam mengkono-mengkono tingkah itu mekani nikmat ing atase nas. Ayat fi kali burut dinasi tegese ing dalam tingkah itu mekani nikmat alim ing atase nas. Iku ala nas ala yati akhadin oleh temeka ala yati akhadin ingin Kok terapena fi hali wurudin nikmat alaihim ala akhadin ala yati akhadin bener ala yati akhadin kali netepeti ing atase tangane wong siji ay halakauni nikmat yajri ala yati akhadin iku ala salasati aksamin netepi ngatasi telung dum-duman. Winginane diaturano apabila hati kita sudah mencapai derajat hakikat mengerti bahwa semuanya nikmat itu dari Allah Ta'ala, walaupun liwat manusia, liwat siapapun niku asline murni dari Allah. Jadi setelah kita tahu yakin semuanya nikmat itu dari Allah, karena orang yang mengantarkan nikmat kepada kamu itu pun yang mengerentekkan, yang menjalankan adalah Allah. Setelahnya tahu semacam itu, maka syariat menuntutmu untuk melakukan, untuk mensyukuri kepada yang menjadi jalannya nikmat itu. Fasyariatu taqtadi annahu la budda min syukri khaliqatihi. Nanti sampean diparingi pemerintah bantuan BLT, bantuan tunai langsung. Bantai langsung tunai, BLT kok. Bantuan langsung tunai. Langsung kok tunai barakian. Langsung ya tunai to. Nah, panjenengan yakin iki nikmat saka pangeran, bukan dari pemerintah. Pemerintah ora aruh karo sampean. Kok pusat ora aruh karo panjenengan. Niku berdasarkan inilah wong sing dikai niku ya krana digrentekno karo pangeran dadi tidak dikersakno karo pangeran. Walaupun seperti ini sampean pun yakin kaya ngeten, tetap syariat menuntut untuk mengucapkan terima kasih kepada orang yang mengantarkan BLT datang panjenengan. Matur nuwun nggih. Matur nuwun, terima kasih ngoten nggih. Paham ya? Panjenengan diteri sembahku. Diteri sembahku. Terus sing ngeteri niku Pak RT. Walaupun panjenengan paham tanpa Pak RT pun sembako ini bisa jalan pada saya kalau dikersakno pangeran. Semuanya niki murni kok pangeran, ora krana Pak RT. Niki niku mawon panjenengan sik dituntut untuk terima kasih kepada Pak RT dalam rangka tuntutan syariat. Lah keyakinan tadi dari Allah Ta'ala semuanya niku aqidah banjeru. Lah syariat niku ban jobo. Makanya di dalam banjeru sampean kudu yakin semuanya dari Allah, tapi di dalam banjobo tetap beramal sebagaimana layaknya menungso sing ngerti sangka menungso nggih. Hubungan cara interaktif pandang manusia berarti mensyukuri kepada yang membawanya, yang memberikannya, yang mengulurkan tangannya. Kenapa? Krono wong sing gelem
Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Dalam hadis dikatakan orang yang tidak mau berterima kasih kepada manusia berarti tidak pernah berterima kasih kepada Allah. Niki ojo gampang aku wis ngerti duduk kamu sing ngekeki ke pangeran rasa terima kasih kepada kamu. Ya ngono tapi ojo ngono ngoten lho. Saged paham? Pasti bedakan tauhid, bedakan basyirah, bedakan hakikoh, itu urusan jeruan. Urusan jeruan jangan di bawah keluar. Walaupun panjenengan tahu bahwa apapun yang terjadi ini kok pangeran ya jadi Gusti Allah, tenan ya ojo ngono lah. Ya seperti itu, ngoten. Dia iku yo syahid ngoten niku. Mong rene karo sapa Gusti Allah. Siapa yang mengantar kamu tadi? Allah. Wah, ya cok ngono. Ngono ya iku urusane ati. Nah, sapa sing ngetarno Mang Pak Hilal, ngono lho Matur nuwun ngene. Aja terus sapa sing ngetarno Gusti Allah. Kowe mang karo sapa Gusti Allah? Siapa yang mengajar? Allah. Saya hanya berguru kepada Allah. Wis sombonge temenanan. Hanya berguru nang Gusti Allah tok. Tak tekokno Gusti Allah sik. Jangan seperti itu. Lah sedangkan urusan batin. Nah, secara syariat wis jelas kamu harus terima kasih, harus mengucapkan matur nuwun. Tapi di dalam masalah urusan batin niku jane ana telu. Niku mung sing mencapai hakikat. Nah, mulane sikap manusia menghadapi nikmat yang telah diberikan kepadanya dari Allah melalui tangan seseorang. Ini ada 3 macam. Hati manusia, ideologi manusia, pandangan hati manusia di dalam nikmat yang telah diberikan Allah kepadanya dengan melalui tangan orang lain. Ini ada 3 golongan. Seperti halnya orang yang hatinya mensikapi tentang corona, apakah mati karena corona? Ini ya, penghadapi mati semata ini kan Gusti Allah. Melewati corona ini ada 3 macam. Ada 3 golongan. Pertama, iku ala sarasati aksamin rupane ghafilun kene muruatan lil makna. Karena ala salah satu aksamin itu makhalin makharofa mergo dadi khobar. Kene ghafilin muruatan dilaf di minal anillahi wong kang laliane lae saking Gusti Allah. Munhamikin kang kasemsem. Kasemsem niku tenggelam fi ghaflati ing dalem laline ghafil. Ai muntahahu tegese nggon katoke ghafil biya fiya ing dalem nggon katoke fiya ing dalem ghaflah. Ai muntahahu tegese katoke ghafil fiya ing dalem ghaflah. Berarti laline niku notok ngono lho Laline notok wis lemwali ngene. Qawiyat kang kuat apa ghaflah dairata hisihi ing dairahi rasane ghafil, yakni anamul khidahu temen sene wong kang anamal khadahu temen stune nggon plirike ghafil wa mandarahu lan nggon peningale ghafil iku al mukawwanatu pira-pira perkara kang den dadekaken fakot
ma'al ghaflati sertane lali ani rabbi saking pangeran wanto masat lan dadi kebusek dadi lebur apa hadratu kutsihi ngarsa dalem bersih Gusti Allah ay hadratit tanzih tegese ngarsa dalem bersih makome Allah wal muradu taikang den karepaken biakan hadrah iku basiratuhu peninggal atine ghafil alati kang dia kang utawi alati kuman baku tanzihillahi nggon sumbere bersihaken Gusti Allah angkul lima saking sekabehane perkara layaliku kang ora patut apa mabi kelan Allah. Fanadzara mongko ningali sapa ghafil al ihsana ing gawe bagus oleh ningali sadiron ingkang metu minal makhlukina saking pira-pira makhluk walam yushhidhu untuk walam yashhadhu lan ora nekseni sapa ghafil ing ihsan min rabbil alamin saking zat kang mengerani wong alam kabeh imma i'tiqad dan ono kalane ora nekseni kelawan i'tiqad bi ayah takidakan gambento nekotaken sapa ghafil anal mu'assira temen sene zat kang nglabeti wal mu'tiyalan zat kang aweh iku wal abdu kawula hakikatan ing dalem hakikate lek ngene fasirkuhu mongko utawi sirike ghafil fasirku mongko utawi sirike ghafil iku jaliyun welo-welo yukhriju kang ngetokaken apa sirku ing ghafil anda iratil imani saking daerah keimanan ila dairatil kufri maring daerah kekufuran wa imma istinadalan ana kalane nyendhekaken bi ayat takidakan gamlento nekotaken sapa ghafil anal mu'tiya ing temnesune zat kang aweh iku Allah taala walakin asnada tapi nyendhekaken sapa zakir dapat ghafil al dzalika min kuno ikta ilal makhlukati maring pira-pira makhluk ala jihati kaunia ing atase arah-arah anane makhluk iku asbaban pira-pira sebab ghaira mu'thiratin kang orang labedi ghaira mu'athiratin kang orang labedi lae mu'thir niku mendahulukan mu'athir niku labedi padahal walau lahum lamun ora ana utahe makhluk iku lam yaksul ora hasil apa alita cuman faida kira moko dalam marikalane den tekoni sapa lau ghafil manilagi man utawi sapa ni wong ku alazi wong atau kakang paring sapa alazi sira masalan qala Allah qala moko ngucap sapa ghafil utawi alazi atoni iku Allah walakin laula fulanun tapi lamun ora ana futai fulan ala dija akan teko sapa fulan mingki bali saking arah-arahe fulan laula fulanun ala dija mingki balihi saking arah-arahe Allah ngoten lam yaksul ora hasil apa itaun alam yaksul maka ora hasil apa itaun aweh idlaulal asbabu krana lamun ora ana utahe sebab iku makanat ora ana apa al musabbabatu pira-pira perkara kang den sebabi lah wong sing kaya ngene iki fasirkuhu mongko utawi syirike ghafil iku khafiyun samar li anna ukra temesti ghafil iku asroka nyekutokaken sapa ghafil ma Allah ghairahu ing liyane Allah wa wa utai ghair iku al makhluk walam yahib lan ora sirna sapa ghafil anillahi taala fa wa maka utai ghafil
iku mukminun lakin yuksa tapi den khawatiraken alai ngatasi ghafir opal kufru wal iyadu billahi ta'ala. Mensikapi atau sikap manusia, sikap hati manusia menghadapi, mengomentari apa menghadapi nikmat yang telah diberikan Allah melalui tangan seseorang, melalui makhluk. Ini ada 3 golongan. Yang satu ini terlalu ke kiri, yaitu sama sekali tidak pernah tahu bahwa nikmat itu dari Allah. Dia sangat tenggelam pada lupa yang sehingga tidak punya perasaan sama sekali. Lek niku nggak ngerti blas lek dhek lupa. Ya wis niku perasaane memang bukan dari Allah, sehingga kuwi lek ora nyambut gawe wis salah, ora iso mangan kuwi. Nah, kuwi lek ora nyambut gawe niku mangan apa kuwi. Nah, ngene Mas. Iku lek ora ditulungi kae. Kuwi lek ora gelem nyedhek kae, wis ora enek sing iso nulungi awakmu. Mek iku tok harus kamu. Nah, ngene ya. Yakni anamal khawwahu wa madharahu al mukawanat faqat. Pandangannya, pikirannya bahwa semuanya nikmat itu yo mergo pertolongane makhluk. Itu yo kok iku. Aku ora ditulungi kae, ora nek kae wis muncul ya. Kabeh wong ora enek sing nulungi, hanya dia sing gelem nulungi aku. Wis ora enek iku aku wis mati ora. Ya gitu kan ya. Nah, ora enek iku ora enek sing keimangan aku. Hanya dia. Ya ngene. Dan sama sekali tidak ada penglirik atau berasosiasi hakikatnya dari Allah, itu gak enek blas. Mal ghaflani rabb wan tamasat hadratu qudsihi. Hatinya sama sekali kosong, hatinya terbusek dari ingat kepada Allah, membersihkan bahwa Allah tidak pernah membutuhkan kepada siapapun dan tidak pernah membutuhkan kepada sebab. Niku ora enek intimasat. Intimasat atau intimas niku wis kebusek pisan, gak enek bentik-bentik yang mengatakan bahwa itu sebenarnya hanya Allah, tanpa itu tidak bisa. Aku tanpa itu pun Allah bisa. Gak enek ngono iku. Ya siku sing kai. Lah ora ditulung kai aku wis hancur. Ora ditulungi kai, ora dikai kai wis mati. Jadi sama sekali tidak ada hadir dalam Allah Ta'ala. Lho wong sing kaya ngeten iki akhire piye? Wal murad biya basyiratu ala dia mampautan sila mingkuli angkuli malayalik, yakni hatinya yang mestinya bisa membersihkan Allah Ta'ala dari perkara yang tidak layak, mensucikan Allah dari perkara yang tidak layak, termasuk Allah tidak bisa memberi sesuatu tanpa ada sebab, tanpa pelantaran. Itu kan nggak layak mengatakan semacam itu ya. Di hati ini niku sepi niku. Gak enek. Lah, fanadharul ihsan sadiran minal makhlukin. Meligi kenikmatan yang diterima niku dianggap dari makhluk. Nah, niki ya kita nggak usah menilai pada seseorang, karena apa kata yang dikatakan oleh dia belum tentu hatinya seperti itu. Walam yashhadu min rabbil alamin, sama sekali tidak pernah menyaksikan bahwa nikmat itu dari Allah. Baik i'tiqad, keyakinan saja yang intikan gitu. Dia mengatakan memang tidak dari Allah, tapi beliau masih mempunyai anggapan bahwa al-mu'assir wallah. Niki si api. Niki gak ngerti, gak nekotno lek mu'assir niku Allah. Mu'assire ya makhluk iku. Sing ngekeki niku ya makhluk iku. Iku ora karo pengiran ya mergo corona, ya mergo kowe ceroboh, mergo kowe ora gelem physical distancing, mergo kowe ora gelem
maskeran. Niki lek ilmune dokter kan ngono terus niku kan. Lho wong sing kaya ngeten niki fasilkuhu jaliyun. Syiriknya jali. Syirik jali itu bagaimana? Syirik jali itu adalah tujuan makhluk tersebut. Nah, memang tujuan pokoknya, sasaran pokoknya itu adalah makhluk. Itu syirik jali. Nah, kafir. Nonton lho. Syirik jali berarti ya syirik kafir. Nampak syirik rakyasa. Itu musyrik niku. Kafir. Yukhriju an dairatil iman ila dairatil kufri, yang bisa menggeser dari daerah iman menuju daerah kufur. Wong sing kaya ngene iki. Atau tidak hadir kepada Allah hanya dalam isnadnya saja, menyandarkannya saja, tapi dalam hatinya tetap meyakini Allah. Tapi di dalam menyandarkan tidak kepada Allah. Hatinya yakin sing nikahi Gusti Allah. Bi ayat takida annal mutiyallah walakin asnada dzalika ilal makhluqat ala jihati kaunihi asbaban ghairu mu'assiratin, dengan anggapan bahwa makhluk itu adalah merupakan lantara yang tidak bisa berpengaruh, yang tidak bisa mewujudkan. Walau lakum lam yaksul alitok, sehingga tapi menganggap oleh ora krono iku ya gak bisa terjadi, gak mungkin terjadi. Memang yang muasir Allah, tapi kalau tidak ada orang itu tidak mungkin ada. Faidah kira lagu manilah atau kemasalan, ketika dia siapa yang menyembuhkan, siapa yang memberi, jawabnya Allah. Tapi kalau tidak dokter ini yang datang dari Allah, nggak mungkin. Nanti alladzi jaa min kibali, kalau tidak ada dokter datang dari Allah, itu tidak ada Gusti Allah, nggak mungkin terjadi. Lam yaksul alito. Karena apa? Sebab laulal asbab maka anal musabbabat. Kalau tidak ada sebab, tidak ada musabbab. Lah wong kaya ngeten iki syirik, tapi syirike khafi. Syiriknya samar. Masih mukmin. Tapi syirkun khafi. Wong dengerane kaya ngene iki sik wedi. Nah, kalau corona ya wedi, walaupun tom yakini dari Allah, nek ora corona ya mesti kena, gitu ya. Nah, ini mesti mati, ya ini biar yakin semua dari Allah, tapi lek karo iku ya mesti. Wong kaya ngeten iki syirkun khafi. Masih li anna asyraka ma Allah ya wa al makhluk. Walam yakhim anillahi ta'ala. Yakni dia diarani syirik sebab dia musyrikkan Allah dengan yang lainnya. Nek ora krana dhek gak iso ngegai. Nek ora krana corona gak mati ngene ya. Tapi masih tidak ghibah, tidak gaib, tidak gaib dari Allah, masih meyakini bahwa yang memberi, yang muasir adalah Allah. Niku mulane diarani syirkun khafi. Walam yakib anillah. Nek ngono fa wa mukminun. Wong kaya ngene iki mukmin, lakin yuksha lil kufru wal iyadu billah, cuma dikhawatirkan kufur. Niki padha karo sing nugel Gusti Allah, tapi lek ora tak ngek ora tugel jajal ya. Mesti pudul. Lek ora krana niku ora iso mesti. Nah niki syirkun khafi. Nah kalau orang mengatakan Odrek pemberantas utama flu, pilek, demam, sakit kepala, mesti warasi. Ini
muni koyo ngene niki lek dalam iktikadnya yang muasir wallah tapi gak ono botrek lek mesti dengan botrek pasti kena niki jenenge wong syirkun khafi iktimati tidak kepada Allah tapi iktimati nangge makhluk iktimati nangge amal wong ngene niki imunnya marah nontek. Makanya sekarang banyak corona ini Bu. Ora krono mati krono corona ndak, mati karena ketakutan. Sebab didandani terus diomongi corona ngene terus. Orang yang ketakutan imunnya akan berkurang karena imannya ndak ada. Tapi ketika imannya itu ada, imannya kuat, imunnya semakin kuat. Sebab yang mendorong imun adalah iman. Ketika tidak iman kan takut. Nah gitu. Nek gak iman kabeh kok pangeran takut. Waduh iki kok piye gini. Ketika takut orang itu imunnya lemah. Katakan saja. Wong kaget wong takut niku lek imunnya lemah. Tapi lek seneng. Lek gak susah, lek susah niku imune lemah, lek bunga imune kuat. Coba bukti akan mawon. Banyak orang yang sakit jantung, karena jantungan langsung mati gara-gara anake bentak, anake nglakoni perbuatan yang menyusahkan. Dia susah, imunnya langsung drop mati. Niku lek zaman sakniki langsung diarani karena corona. Padahal karena imunnya sangat gak kuat mergane susah. Nah ini sampai lihat lagi ono wong gagah kok kasawaran padahal apa kemlelat teko ono wong ngarep nagih utang lemes langsung. Imunnya turun. Niku iso iso loro ngregesi. Tapi sampai lihat wong sing susah, wong sing loro. Aja loro dimingi-mingi wayahe njogo BLT. Tangi. Lho kan ya kok. Lho niku lho arene. Mulane jangan sampai kita ditakut-takuti, jangan sampai dia itu susah yang akhirnya imunnya mudun. Sekarang niki wis takut dengan corona kemudian diobrak-abrik pisan didendani pisan akhire kate dodolan ora wani. Mergo diobrak-abrik gak dodolan susah gak duwe gawe mangan. Anake wayahe daftar sekolah wayahe bayar. Wayahe bayar pendaftaran sekolah. Pemana sing pondok wayahe bakal pangkal pondok wayahe bakal mangan. Susah, imunnya drop turun so drop. Ini yang kadang-kadang nggak disikapi. Hanya mengatakan jaga imun, tapi mereka yang menurunkan imun. Ini golongan petugas-petugas yang tidak tanggung jawab nih, nakut-nakuti masyarakat, menurunkan imun mereka itu, bukan nambahi imun, bukan apa itu nambani wong ben ora Covid, malah justru mengakibatkan wong lara kena Covid gitu niku. Nah niki sing kudu gawe perhatian pemerintah atau gawe PPKM maneh niku kudu hati-hati petugasnya di tatar sing temenanan jo arogan. Ini penting nih ya. Saat ini padha arogan, sing dodol disemproti dari barang. Lha iku sing imunnya turun marakno sakit kabeh gitu niku. Ini penting niku, penting namanya. Wis. Jadi untuk terus ngaji gak oleh. Gak ono imane tambah, karena imane tambah imunnya yang merosot. Alasane gak oleh kumpul. Wong padha warase niku sing gak oleh. Nek gak oleh kumpul karo wong loro gak oleh ngoten lho. Kok oleh kumpul awake satu mobil. Geruduk-geruduk padha wae ngoten lho. Pikirane niku lho Gak oleh kaji, gak oleh jamaah bal-balan dunia.
sing nontok sak pirang-pirang gak apa-apa. Ini jejal pikiran tenan. Ini kudu sing masyaallah. Jadi perjalanan karena dihantui dengan corona menjadi tidak rasional semuanya. Jadi cara wong Melayu ngono kae bingung karepe dhewe gane konsep sing bener pokok iso njukuk glutuk-glutuk ngoten tak punan. Wis pokoke sing penting dianggapi rakyat bahwa dia sudah tandang tapi gak mikirno. Marakno masyarakat imunnya kurang, itu susah, ekonominya terjepit, orang dipikir hanya ingin sensasi sudah betul-betul serius. Ini loh pikiran yang orang pati genah ini dengerin saya gini. Masya Allah. Enggak nih, mudah-mudahan terbuka sehingga tidak ada PPKP atau PPKM lagi. Kalau ada, mudah-mudahan petugas-petugas ini juga hidayah ditatar dhisik. Di sing wong jaga malam, wong sing gawe warung, niki napa kok sik pantah ngotot? Salahe niku tok. Nah gitu. Salahe guriku tok. Ora dikai bantuan, ora dikai apa tapi diobrak habis. Hati nuraninya kepada rakyat itu enggak ada. Nauzubillah ini. Mudah-mudahan dapat hidayah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.